adat kebiasaan campur jaipongan pertama. Kula aturaken Pak Guru Ginting. Mohon dicampur. Nyun didampingi Pak Kampung Mujiono atau Abah Kampung Mujiono. Karena ini gininya Dengsus 88 Cak Tasam Watulumbung, Cak Sumari Karangjati, Cak Suhul Ketondo, Bebun Riyati Ketondo, Tinggal Watulumbung, Kampung Suryadi Karangjati, satu grup satu rombongan. Sekalian Cak Asna'i Watulumbung sing duwe duren 17. Mari Gus. Abah Kampung Mujiono, Cak Tasam, Cak Sumari, Cak Suhul, Bebun Riyadi. Iko pinggir kulon, penulis, bareng. Monggo pun Pak Guru Ginting. Sebelum tuan rumah naik di pagelaran beserta pendamping-pendampingnya, rekan kami dari kota Jember, Umi Hamimah ngijung medureen. Bila manja nekopan bila tolak balikeran maerong lorong, maerong lorong neka saja ben tiga pon lambek mola sanonto tiga ben bule kak stres teka apolo sanonto pon bapak stres teka apolo. Monggo pun. Menari napon malam anak ginting detak kira laku pole monate nati kare mangken bapak ginting ma ampona seneng detak kira tiga ragu pole seragu oleh Coba geser, geser. Tuan rumah bertengah. Kalambun kening minyak ginting, lamun minyak dompak kapelar. De ambun, bula mak lako ingat, lamun ingat rasa tak kelar, rasa tak kelare. Jaika pola pasalen kajening kalembek natika kabule mak padang baik palopa seta kene ojo jeli ati Malangan
Halo, arek berak jom. Halo. Si kuning. Sudah ada mau operator.
aku lilo kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe tresno liya apa ora eling nalika semono susah seneng biar dilakoni eling boyo kowe eling boyo kowe janji tresnamu ra ono liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku Gusti kuat no atiku Gusti kuat no atiku iso kelaksan iso nyandek riko umpama wis keturutan mandiane kari lego riko hangsut sayang liyane sing ana riko hang-hati lamunan mulyane yara welaso isot iki seneng samakan rasane kaya sing seratan sun angen-angen yo sampe lendeng isot isot iki seneng samakan rasane kaya sing seratan sun angen-angen yo sampe ledeng isut Atur sinanun hormatan Pak Guru Ginting tuan rumah pertama didampingi Abah Kampung Mujiono Watulumbung Cak Asnai Cak Tasam Cak Sumari Cak Suhul Ketondo Mas Babun beserta Mas Tinggal Kamu Suryati dan kawan-kawan.